Prabu Yayi Puntadewa ingkang Raka Indrawati sowan wonten ing negari Ngamarta sepisan tilik tata titipun ingkang kagelar wonten ing praja Mbatana Kawarsa angka kalih namung badhe nyocokaken pawarta ingkang binandunging karna kabar ingkang sumebar warta ing sampun rata bilih pripalungguhan samangke negari Ngamarta nedhen ketaman kingking Ngamarta nedhen ketaman prihatin. Pramila bidal kula saking Ndrawati kadhi kula jangkah-jangkal sepisan dadi supados enggal marak wonten ngarsa Prabu Yayi Puntadewa sasampunipun kula mangarsa Yayi. Kaliyan kula cumadung dawuh kabar ingkang kula tampi menika kabur menapa kabar ingkang kasunyatan. Kaliyan kula ingkang Raka Ndrawati cumadung dawuh. Nggih Satri lan mbok beli wonten atur kalmo diagung pangat semua paduka jeneng Koko Prabu.